Kowe mbok pakani apa anakku? Kowe ora mergawe lomah-lamah. Nek ape nglamar anakku kowe mergawe sik. Kono ning Jakarta apa ning ndi? Salah sopo? Ngamputene Pak. Lah kirane mlaku melang dalane Mbampe. Nggih ngamputene kula bangun dalan ki piye? Mboten Bupati niki. Ayo, sekiranya ada masalah ya jadi gone ratan. Nggih. Untungnya tabrak iki. Nggih. Tabrak tayo kowe. Tabrak tayo ya astun, Pak. Wah, wes. Nggih. Ayo. Nggih, Pak. Melang. Hidup kok penak kayak gini lah. Ada yang kurang tapi. Oh ya, musik. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati. Kurang sakti. Wow, ada Maxson. Oke, amin. Oh iya, dari Yayu. Tak ingin tersakiti. Waduh, kayak jeneng Facebook 2010 ya. Request dan kakak, tato, oke. Apa aku salah? Yen aku cerita. Apa anane? Wow. Namun semua lu belanjur ya. Apa anane? Wow. Namun semua belanjur ya. Apa anane? Apa duit? Brengki mau kemana? Alah. Lek. Sini duduk Brengki. Apa sampean iki? Iya. Baru. Kenapa? Kan lihat dari raut wajah kamu kurang enak. Pusing pala? Lah, aku seneng anake wong. Ora mergawe, ora kepake aku. Wah, wis ngene iki le. Urip kudu ngene. Jadi gini loh, tak kayak jangan awang. Nggih. Jangan menyimpulkan itu kejadian tuh dari keadaan seseorang dari ini. Dari hari ini. Nggih. Jadi gini loh, awakmu iki kerjane ngene, sapa ngerti kan besok ngene. Enak ngono. Ya kurang penak ya. Lah ora gelem kerja. Gelem golek wangil. Kowe anggere masalah wah omben-omben, ana masalah yo cerita Gusti Allah. Iya lek mate omben-omben ki yo ben rada encer ngono lho. Encer sesaat, selamanya yo bakal Kental. Keling terus. Lah aku wis ngurus surat-surat, terus iki surat abang. Surat kuning. Surat kuning. Lho, terus gawe CK. Tak kae cerita iki nek cerita ya kancaku ya le yo kerja ngamen. Sek ngamen iki ngomah nang omah. Saiki lho. Ngamen dari rumah ke rumah. Lah saiki. Saiki yo ngamen. Ngamen neh. Enggak. Maksud iki ngamen ke panggung ki tur. Berarti batu loncatan. Loncat batu. Loncat batu. Iki model nyepel kerjaan kowe. Aku ora nyepelekno. Hakikate wong lanang iku penting kerja le. Kerja. Jelas. Usaha yo kerja padha ae. Usaha doa. Kowe Wis tak lakoni. lakoni yo tak pengen anu. Kadang wong ngene lho, ibarat yo. Wong iki kerja ibarat yo kerja kasaran yo, bos. Nggih. Bayaran bos iki 100.000. 100.000. Kuline 50. Robar. Enggak ngene lho, iki cerita, Bro. Oh, cerita nggih. Monggo, Pak. Nggih, Kak. Kuwi ngene lho. Bayaran 100.000 belum tentu cukup. Nah, dia kena musibah tinggal berobat. 50. Kan podo 50 e. Seket, karena seket. Iya, kan podo. Yo. Lah, cuma awake dhewe kalah apa? Intine kalah ning level.
Level kono opo? Level bos kowe mbek bejo kasaran. Iki asline padha. Asline padha ya. Padha. Cuma kene blotah kabeh ora sik. Yo, lah Gusti Allah iso ya lek kowe bondo syarat-syarat iki. Tapi ngotos kowe lali kok. Yo, tetep peling lah aku. Ya ora, kadang nek wong iki bondo akeh mbek ora. Wong ora iki serem salat terus. Lah sing iki ora salat tapi bondo akeh. Gak salat tapi dikai Bondo akeh. Tapi dia lali kok. lali mbek pangerane. Iya le. Kadang ngono dadi ganjaran padha ae le. Berarti wong urip iki padha ya. Iya iya. Yang bedakno ki mok gengsi ya. Iya gengsi, engko model merokok mergo umpah-umpahan 20 lah ngono. Gengsi Pak berarti ya. Halo. Lho Pak. Ini lho saiki yo. Iki aku dingin duwe kenalan. Sapa? Wong iki mergawe ketoke powe enak mergane iki. Mantra. Tenan aku ora mbluduk ya mbluduk apa lek bohong. Sing penting aku kerja apa tak lakoni, dedel-dedel tak ikhlasno. Oh iya dodol wae tak lakoni lah. Lakoni lali neh Pak aku. Kowe senenge maratuwamu kenapa? Aku seneng anake wedok. Lah aku ora duwe apa-apa. Ya wis. Wah nek ngelathu, lah anakku makane opo? Lemah lameh. Pemarki, pengen nganggur ngono iki. Mesin. Sedih aku. Sedih. Sedih dong. Lah yo ngene iki lho ngene iki. Iki aku dikenalan tenan iki. Yo, Jenenge iki PT Nggih. PT apa lho? Aku lali. alamatnya ndi? Alamatnya Griyo Langgeng. Griya, Langgeng. Griya Langgeng. Wah, wis mesti mantuk zaman kelanggengan. Gantine Griyo Langgeng. Terus PT-ne jenenge Griyo Langgeng. Nek medeni wong ya, Pak. Jenenge Griya Jadi Langgeng. nek kowe engko wis petuk HRD-ne takoki manro bukan. Man kena buka ya Kang. Bangka. Gak ketakoki sapa jenengmu ngono lho. Prengki. Nah, yo wis Dikoki ngape. yo. Iki model mereka pencerane ora iso nganu. Tenan ya aku tapi. Lah biar ora temi. Aman sing gitar. Iso no. Jajan nanyekno aku. Pas ya aku ya. Oh. Aku tak nyanyi ya. Heeh. Sing lagune sing lagi alhamdulillah ngono. Iwat lho. Aku sing lagi penak lho sing tak kitren. Apa? Nang, Sang apa ki? sangko F F terus medun. T Apa kuwi? PT. Gak lucu. Wis ayo. Mancing gagis aku. Gak wis alamate purung. Jadane Griya Langgeng. Yo, sik ngene sik. Griya Langgeng kan? Ayo tak telepono kancaku sik. Ya wis, ya wis. Telepon sik, Mak. Iya aku di bocah. Wis di WA wae. Di WA. Nek petuk wong golek wong loro langsung nek moro ning Griyo Langgeng. Itu alamat. War, ndi? War. Dewan ya. Lho ya. Ya. Griya Langgeng mencari karyawan segera daftarkan. Ya, Mas. Langsung ya. Udah lah apa ning ngene? Ya wis. Udah kayak tenanan. Ya urip angen wedhus saya ngene iki. Pergaweane angon wedhus. Turu po enak ngene iki angon wedhus. Wedhusku piye mang? Alah mesti gak turu ah wis. Iki kancane yo gen sing ngejak kerja. Hei. Apa kowe? Bro, angon wedhus. Wah, nem-nem anak ngon wedhus. Ya napa? Ya malah aku yang mending Nang ndi? ngamar-ngamar. Lamar nang ndi? Lah, kowe gaulmu neh. PT lah wong jenenge pengen ngelamar kok. Licit. PT Griya Langgeng. Wah, Griya Langgeng. Jeneng ndi wi? Wis mang lho lek Ratek. Griya Langgeng kula omah kuwi ya. Oh iya iya. Kowe gelem ket mergawe apa ora? Gelem. Timbang lemah lameh. Pangan wedhus ah. Iya. Iya tak ombeni dhisik ya. Mumpung ape korban. Iya. Latang nek didol. Nek diombeni sik. Iya. Ya wis karo adus aku ya. Iya karo adus misan. Iya. Langsung budal bareng ya. Iya. Ya wis ayo. Iya, tak ngombeni iki. Ya wis. Ya. Yo. Kantore. Dapat beli endi tapi? Kotak wae. Takok bose ya. Iya. Paling kelo aku yakin iki kok. Iya. Wis ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masuk. Assalamualaikum. Masuk. Waalaikumsalam. Nah, Ge. Betul. selamat siang Pak. Siang, Pak. Sopo? Prengki Pak. Silakan, Pak. Ya Pak. Ada keperluan apa, Mas? Mau melamar kerja. Apa ya?
Persyaratan Pak, biasa. Pak. Apa? Ya. Udah tahu ya? Udah tahu tadi dikasih tahu sama temennya Bapak katanya Mas Latik. Oh iya, itu teman lama saya tuh. Oh, Coba bawa apa aja? Biasa Pak, lamaran kerja, surat abang, Kuning. surat kuning, terus KTP. KTP. Masnya? KTP sama SKCK, Pak. Dulunya kerja apa Mas? Dulu itu punya pengalaman melatih ibu-ibu senam. Hasilnya? Alah hasilnya bukan tambahnya seksi malah mencotot kabeh Pak. Sini itu ngelumpuk. Sini. Sini ya ngelumpuk juga. Sini. Nah, sini ya pribadi Pak itu. Iya, nggak boleh. Iya. Masa kerja apa dulu? Dulu kerja di pabrik, Pak. Pabrik apa? Pengaritan, Pak. Pengaritan Itu Pak, pengaritan suket, suka pari nggih niku. teki ora? Oh, teki, Pak. Suka teki. Nggih. Teki, Pak. Alhamdulillah, ini kerjanya tuh gini Mas ya, saya terangkan ya. Iya. Senin sampai Sabtu itu libur, minggunya bayaran. Wah, Bayaran Pak, meduk dong. enak ya. Ini jangan sampai tahu orang luar. Ntar kalau orang luar datang semua bisa berapa? Oh, bisa berabe. Masnya tuh kerja dulu, ntar kalau enak panggil satu teman. Siap. Bisa kan? Bisa Pak. Semangat Pak. Bawa apa aja? Ya, saya lamaran tadi sudah disebutkan kok Pak. Oh, dibukain dong. Ini kan saya kan mau lihat data masnya. Bawa ini. Tadi saya naik ini Pak. Saya sulap jadi kecil. Alhamdulillah. Iya. Ini perusahaan mau ngene Mas. Kenapa Pak? Keren betul. Alah, benar Pak. Udah bisa nih Pak. Oh, iya. Nama Franky Boy. Wah. Asli ndi Mas? Saya Belambangan. Jauh ya. Jauh Pak. Ini udah jelas. Ya. Jadi gini loh Mas. Ini kantornya sini, Iya. pabriknya sana. Oh, pabriknya di sana berarti, Pak ini. Ya, ini kantornya. Kantornya sini. Udah punya pacar belum? Waduh Pak, kalau itu ya Oh, jangan tanya di sana cewek. banyak Pak. Serius. Jos. Bodi nih loh, roti. Gimana Pak? Biasa, berapa seberapa? Tahu Pak. Mau. Mau. Besok. Ini apa Semuanya. balapan? Ini, Pak. Gue dulu, Pak. Semua mana? Raca. Udah balik. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Ini, Pak. Mau gambaran lah, Pak. Udah, Pak. Wah, ya, kondang ya. Nama Gus Warna. 81 Mas. Iya. Satu. Maaf. Dikasih oleh-oleh, Pak, tadi, Pak. Kerja, Pak? Buat kamu, Pak. Waduh. Nyogok ya kamu? Enggak, Pak. Gak apa-apa. Kerja ya sini. Iya. Ini kan kantornya kan lo? Ini kantornya sini. Pabriknya Kono. Jadi saya ke sana, tak? Iya, kok Ketemu siapa di sana? iya sing kok Nggak ada, ketemu nggak enek ada ya? aku nenek ngono. Oh, iya. banyak. Lah mangko nek kok gapurane PT Griya Langgeng. Dadi ki awakmu mlebu sik Dari gapura itu masih masuk. Masuk. Berapa meter Pak kira-kira? kira-kira 25 25 meter. 25 meter. Terus sudah ketemu ntar ada security-nya di sana. Oh iya. Ini wah ini berapa nih? Alah, ini Pak oleh-olehnya ini. Alhamdulillah. Iya. Wah, Iya, Pak. Di sini kilur tumpuk-tumpuk Pak rokoknya. Kita terima ini, Pak, berarti. tak terima. Oh, terima ya. Yus. Ya udah, saya ke sana nih. Iya, buat teman. ini barat. Ya, pergi. Sana yuk. Kene, anu. Apa Pak? Belum. Masa? Berapa Pak? Yus mumeng, bro. Bayar kok. 2020 kok. Sok Bentar Pak. nama kerja gontok aja. Tapi tenan Mas, Senin sampai Sabtu itu libur, Minggu bayaran. meduk tenan Pak Ibu. Lah yo, Ini nyelek berapa? ora salah sangat. Ana wis pasang, wis awake dhewe ngene wis Pak konconan. jatuh Pak. Jatuh, Pak. Dhewe konconan wis. Iya, iya. Ora. Iya, Pak. Alhamdulillah ya. Iya, Pak. Pak, ya. Di kanca ya. kanca makan bro. Banyak Pak yang nganggur. Oh, yang aku aja kerja. Siap. Lanang ora kerja kowe ngono apa yang misalnya. Ya, Bro. Ya, oke.
Udah Jadi kan, persyaratannya Pak. Udah. Terima ini Pak ya. Terima dong. Pak. Bismillah. Pak. Saya pamit dulu Pak ya. Monggo. Ya Pak. Monggo. Salam sih Lur. Mari Pak. Halo. Lagi dia lah. Kan lebih sampai meter. Yo, lengkas ya. Yo, ayo. Nah, stop prank. Urone kono ya prank ya. Gapura kono kan 25 meter. Masuk. Ijo prank. Duh, prank. Masuk prank. Pabrik lu digambare. Pabrik gaib iki prank. pabrik gaib Usosem. Lah piye? Yang jenenge Griya Langgeng. Walah, yo. Wah, prank iki. Lagi eling aku. Nek Griya Langgeng kan mantuk ing jaman kelanggengan. Alah, Kuburan iki lah. iya prank. Nah, Gus, iki piye iki? duit daman-daman. Kayak ngene. Wong ijek enek menungso gak jujur. Iki piye prank? Oh, Belas gak. Untu pikiranku, untu. lah iki wis ngono Wis iki. nyenai. Piye? Wit gedhi. Iya. Lah piye apa-apa wae. Delok pesugihan opo piye? Dosa prank ngaku. Iki piye lah? Piye lah prank? Sing penting Jangan kayak gitu prank. Lah Piye? boleh. Alah.